warna endi lho warna endi kowe ngopo mlayu kowe ngopo Letra Begawan Durna nggawa cundha manik warna endi aku ora wedi lo cundha manik tandepane kowe mati nek ngadepi le aja le wis to tegakno Cuk tegakno aku tak mlayu rono kowe modar tenan kowe kena kandhani ra kena kandhani ra ora nek ora kono minggat kono cundha manik ndandel tak kowe ngono ana Durna ora diwaneni iki tuman ning kae nggawa cundha manik ya gong truk cundha manik iki tamake gunung jugruk segara nek meng kowe nyus modar aku ora percaya aku kan kulino mangan empedu kobra anjuk ngopo intine mangan empedu kobra iki njuk ngopo ampo jarene sehat staminane fit nek mungsuh pusaka ampuh ora bakal ming diandeli empedu kobra dengkulmu atos ayo mlayu terus Durna gleleng kok menang ora awake dhewe gleleng ya ben ade matur karo ndara-ndara syukur nek ana sing wae karo awake dhewe kae pusaka ampuh gong nek kowe arep mlayu metukno nek mutar Petro ora tanggung jawab wis sakarepmu Bala Dewa Narpati duwe nares Sora Kresna langkung tresnane ro langkung tresnane ro marang Diabanon Cinawi wong ki nek nasibe wis ngerkoso ya bakal cilaka nyuwun pangapunten Den ngapae Tru kowe ki ngapae ngeleh ya Rono Doyak Durna mlayu rene di konangan sing bau reksa. Oh, iki demek po, gundulmu atos. Iki sinuwun Baladewa. Sing tukang ngentremke negara Ngastina mongko karo aku mau gawe geger negara Ngastina. Ana. Konangan sing jaga. Oh, iki Linmas to. Linmas cengelmu kuwi kok mbaya sing pinter sithik ngono. Petro. Ojo nangis. Ayo lungguh sing apik. Nggih. Modar ora kok. Wong kok gembeng. Wong sing mandura ki piye bijaksana kok teko-teko wis getak malah cenguk jejeg banget yo. Nangis apa kowe? Nggih, ajri kalih panjenengan. Kok wedi karo aku sebabe? Panjenengan sing tukang ngentremke negara Ngastina sing ngayomi negara Ngastina mongko kula gawe geger negara Ngastina nek konan panjenengan padha karo. Nangis meneh. Mboten. Kula mboten nangis niku mboten nangis niku lho gitu. Panggrise nangis tak gecek sirahmu modar kowe. Gecek mawon. Cah gembeng ora. Terus kowe ketemu aku wedi. Nggih, kowe tak kandhani. Kurawa ngroyok kowe upama wangono aku dudu ratu utawa dudu narendra aku mesti ngewangi karo kowe.
Upama wangono aku dudu Nalendra aku ngewangi karo kowe ning gandeng aku kowe ratu ngerti nggon tata krama lan unggah-ungguh. Isaku mung ndedonga marang ngersaning dat kamur wengdat muga-muga Petruk iso ngasurake juriting para Kurawa. Lah kok tenan. Petruk menang karo Kurawa. Wah, dalah bombong pikire Baladewa. Kula Den. Waduh. Kaya bakul obat pepayon Petruk. Gleling dia. Lah kok kowe mlayu ngopo? Doyak Durna. Durna gawa apa? Gawa tas. Menengo tak. Menengo. Tas nggo ngrupi cengelmu kuwi kok piye? Cengel meneh. Cengelku biru ki. Ya wis ben. Wah, ora meneng ajar kowe. Kuwi melu ngisa-ngisane ora. Durna ngasta Cundha manik kula dioyak ajeng dipateni. Lho, nggih. Bapa Begawan Durna gawa Cundha manik. Nggih, sinuwun. Lho. Wong kok ora tataran karo piye? Ing atase mumuse Petruk kantong bloko tak kentoke pusaka ning kadewatan Kyai Cundha manik. Petruk. Nun. Kowe tak silih pusaka. Waduh, estu napa? Iya. Niki ampun guyon lho niku panjenengan gedhekke ati kula. Ora gedhekke atimu aku kowe takne ngambil pusakaku. Tak sini pusakaku. Kyai Alugara gawanen. Alugara didu karo Cundha manik. Wah, pundi? Iya kok sikik. Pundah-pundi ora. Nganggo ngetokke barang, nganggo nyopot listring barang. Ngendokke kolor barang apa Alugara langsung ditokke atene suwek kathoke. Meneng ora, Gong? Nyo. Waduh. Waduh kaya ngono. Aduh kok mining-mining ya, terus. Mining-mining dengung ora. Niki diparingi ampil kula. Ya, tak silih karo kowe. Didu karo Cundha manik. Begawan Durna mutar dina iki wae. Niki kula diparingi ngampil napa? Ya ming Alugara kae. Ya aja ngono sing adil. Pusakaku wis entek. Nek pusaka wis entek paringono ngampil arta mawon. Saikhlase dengkulmu mlocot Petruk kaya wat-watono. Nggih, ngestaken dawuh sinuwun. Ayo Petruk. Dhuwur bandemke Truk nek ilang bandemke Durna luput cemplung kali ilang nenggala mulih matur para Baladewa Petruk nenggala anu Alugara nanti ical nyoh tampanono yes kowe ta ora apa-apa aku ora aman kowe golek amane dhewe kok Gong senengane ora ning pusaka Kyai Nenggala iki ampuh kok. Sapa sing nguncak karo Kyai Nenggala nek mabur iki tak acungke nang dhuwur sing mabur mesti krasa panas. Nek panas mesti tiba. Masa? Tenane to? Heeh. Nggo golek manuk saya? Aja. Ora apa-apa. Aja iki nggo perang kok golek manuk-manuk kuwi pikiranmu. Waduh, lek ngono tok kanggo Nenggala. Waduh, ya harus lali ya, Gong. Waduh, piye to ya aku mau. Guyon-guyon kok tak thuk kok ya nganggo Nenggala. Modar bocah. Gong. Piye aja ngapura ya, Le. Apa kok nek ngono kowe? Mak perpet e. Tontonan Le acungke munggah Begawan Durna mesti kelabakan ning dhuwur Le. Ayo.
Tribala Dewa Narapati tuwe nares swara Kresna langkung tresnanira marang Dyapanon marang Dyapanon Cinawi matur sembah nuwun sinuwun dene Gusti kula ing Mandura Prabu Baladewa sampun kepareng maring ngambil pusaka Kyai Alugoro wekasan Begawan Durna kendhang Kamparat Sundang sajaipun wangsul dhateng Sukalima Petro nun sing tak anggep kurang gawean kuwi kok para Pandhawa ing atase nak para satriya ingkang lantip panggrahitane laning lah kok isih percaya karo Begawan Durna selagine aku srawung saben dina wae tipis kapercayan karo Begawan Durna nggih kok dadak takon lungane anakku lanang pringgondane marang Begawan Durna kuwi rak padha karo ngeceh-ceh wektu ngeceh-ceh rembug nggih kowe bali yo Bayu negara Ngamarta matura karo para Pandhawa yen to Pandhawa kuwi duwe pujangga mongko ora sebaene sak tataning jalma wantah ketirisan Sang Hyang Bathara Suman ya Sang Hyang Bathara Wisnu dewa kangandung kabagyan Yayi Dwarawati Yayi Kresna mesine luwih lantip panggrahitane nek ping goleki ngendi lungane Gatotkaca wae tak kira Yayi Prabu Dwarawati bakal bisa nemokake menyang endi dununge Gatotkaca nggih matur sembah nuwun sinuwun nek sinuwun Prabu Dwarawati mangke mboten kepareng utawi mboten ngertos kowe bali ning Ngastina utawa ning negara Mandura kandha aku sing ora nrimake nggih atur nuwun nah ngaten kula nyuwun pamit tambah pangestu sinuwun ya ya Petruk sing ati-ati nun nggih sembah nuwun wangsul dhateng negari Ngamarta ya Petruk sinuwun kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ngamarta ya Bagong nggih ngaturaken sembah sungkem sampun ndegem kula antem sinuwun yo sembah sungkem bekti kula kunjuk lan kula nyuwun pangestu ngono sembah bekti kula kunjuk lan kula nyuwun pangestu ya Bagong Petruk Surtiti ati-ati tak jampangi saka aduan muga-muga ora ana lan suwiji apa nggonmu lumaku prapteng negara Ngamarta pisan meneh nek Kresna ora iso ngandhake menyang dulane Gatotkaca kandha karo aku ora ana paedahe Pandhawa ndeple ana ing panguwasaning Ratu Dwarawati Petruk nggih ngestaken dawuh sinuwun ya
Waja kula gedhah kencana wonten satunggiling nalendra kakah pideksa lenggah jejuluk Sanata Prabu Gendra Swarawati lenggah madyaning dampar sineba sangganing Purwati sineba sangganing Purwati bala tanon ingkang sinaket pilenggahing Sanata Prabu Gendra Swarawati kejawi namung Sang Tapa Penemban Begawan Wisamurti menggerakan patih Kalanjaya ing wingking andher mlabar sangganing ingkang samyang gantung pasisiran panandhening mangke ketingal nglayung wedananing Sanata Prabu Gendra Swarawati kacena wonten ingkang ginebeng wonten saklebeting penggalih sigra gurawalan Sang Tapa Begawan Wisamurti amedhar pangandikan mecah swasana negari ing Pulo Gedhah Kencana. Manglo jeneng pangandika Sang Tapa Begawan Wisamurti ing dereng kababaring lesan. Sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut amrakanggeng awita denceng-dencengan oh
Oh, Mas Purnomo Sidam sekaring bawana langgeng, nggir. Anak Prabu. Kok saya katon acung guayane tanpa ana daya urip ana jroning raganing anak Prabu kuwi menggalih apa to, nggir? Marataya pancen kepengin pun bapa kepengin ngawuningani yen dikeparengake aku tak nyuwun priksa anak Prabu kuwi duwe gegayuhan apa lan kersane kepiye. Jagat wasisane Bathara Wayapura jagat Rama Penemban. Anak Prabu Gendra Suramati piye? Gumenika sampun jayeng bawana Nyakrawati mbau dendha wonten negari Pulung Gedhah Kencana mriki. Persasat kula menika Narendra ingkang metang nepak mbun-bunane wong sak negara Pulung Gedhah Kencana. Miwah kathah para Narendra ingkang samya sumuyut nungkul boten ginebak sarana peperangan nanging kayungyon dhateng kanalendranipun ingkang putra ewadene jebul pinanggihipun gesang kula menika tasih ketingal gutang. Tasih ketinggal hutan. Lire apa anak Prabu ngendika ingkang kaya mengkono dasare apa? Doh nyono crak nyono sami mestani Prabu Gendra Suramati kae Nalendra muda tur gagah perkasa ewadene nganti temeka wayaning dina iki durung ana wanudya ingkang dadi woting penggaling Sang Nata wekasan njajari lenggah minangka dadi prameswari. Wonten malih ingkang sami ngraosi dhateng kula apa pancen Prabu Gendra Suramati kae Nalendra ingkang ora wani rabi. Wah. Raosane mekaten menika kula wawan dadosaken sakit raosing manah kula Penemban. Oh. Perkara kuwi to, nggih. Lah iki. Ya to. Yen to pancen kaya mengkono gandeng aku iki wong tuamu. Mula panjenengan mung kari paring dawuh aja katitah lumrah ana ing jagat. Nadyan widodari ingkang kudu sira gayuh pun bapa mesti bakal munggah ana ing kayiwangan nglamarake marang majaku ingkang dak tresnani Prabu Gendra Suramati. Rama Penemban. Iye. Matur sanget kenging panuwuning tanpa pepindhan. Namung ewadene lumahing jagat kula ping langit menika boten wonten ingkang saged ngrubuhaken jiwa bebeteng kanalendran kula kejawi namung putri saking kasatriyan Madukara ingkang namipun Wara Sembadra. Perban taunana windanana nadyan pinalang ana gunung pinalang ana segara kula boten badhe leren anggen kula badhe kepengin anyeti dhateng putri ing Madukara inggih menika pun Wara Sembadra Penemban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping madusarining tawang. Sira wis presa apa durung to, Nggir? Yen to Wara Sembadra kuwi ora legan meneh nanging kuwi ingkang usana ingkang mengku ya kuwi Raden Janaka. Mongko Raden Janaka kuwi laranging jagat lan curing bawana unusaning para titah pitataning jalma. Yen bakal garwa marang Wara Sembadra ya kudu saguh lan bisa nyirnake Raden Janaka. Janaka menika sinten? Kula mboten ajrih kalian Raden Janaka. Menawi Raden Janaka kula tembung Wara Sembadra kula suwun mboten maringaken. Wah. Rupak wani jembar wani badhe kula ajangi pun Janaka menika kula wau Penemban. Iya, aku ngerti tekadmu. Nanging aja kesusu mundhak kesluru dalan sing kleru. Gendra Suramati wonten dawuh. Janaka kuwi luput senjata tawa tegese angel yen dikrenah sengsarane apa meneh dikrenah patine. Kejaba lamun bisa nyingkirake ingkang momong Janaka. Lho. Ingkang momong Janaka? Iya. Ingkang momong Janaka menika sinten? Ora ya kejaba Semar Badranaya. Semar ugi badhe kula pejahi. Yen perkara Semar mengko gampang, pun bapa ingkang bakal gawe karti sampeka supaya mateni Semar.
Yen Semar tekaning pati Janaka ora duwe kekuatan gampang nggon mboyong marang Wara Sembadra. Estu Rama. Iya mengkono Nger. Walah dalah. Menawi kula mekaten lajeng caranipun kados pundi? Kala Jaya wonten dawuh. Kowe tak timbali, tak wenehi gaweyan. Nggih, paringipun kados pundi Mrembahan? Kowe tak paringi pusaka aran panah Candra Wirayang. Tak wenehi daya kekuatan panah Candra Wirayang golek ana papan kang aran Karang Kadempel. Sawise ketemu Karang Kadempel, kowe njujuka papan pernahe Semar Badranaya yen ana kenging wis ngaku jenenge Semar ora usah dadak walang ati. Semar tamanana wujuding panah Candra Wirayang lumah bakal tekaning pati. Nun ngestaken dawuh. Rai dila mekaten lajeng bareng mangkat kula benjang menapa ora kitang sambung Baraca lintang mangkat dina iki. Kula maringaken daya kegiatan pusaka panah Candra Wirayang tampanana mangkat. Ora iso mateni Semar nganggo panah pusakaku bali nang arep aku tak kethok janggamu. Oh ngestaken dawuh Panembahan. Jaya wis budal Nger. Nggih, kula pun pitados. Semar bakal tekaning pati sing momong Janaka. Iya. Ning pangraos kula kok malah saya kaselak kumacelu. Ngawuningani dhateng pun para Subadra. Mrembahan. Kula kepengin bidhal marap nyaketi laladan Madukara. Kowe ladalah. Mesa kasurung hardaning kakung ingkang kaduk kepanasen kaya mengkono ora iso dipambengi ya ta ayo. Alon-alon ngambah dirgantara karo aku aja pisah karo pun bapa lho Nger. Yen pisah karo pun bapa mengko ndrawasi. Nggih, Rama Panembahan, monggo kula dherekaken ayo Gendra Swaropati. Kawusun aja lumampah. Kena ganteng sampun ing mapan wonten ing pertapan Kendali Sada. Sang Begawan Mayang Wara. Nampi sawanipun ingkang putra ing Pringgondani Raden Harya Gatotkaca dadya kagiat kadurakasan penggalipun Sang Mayang Wara wau.
Indra ingkang puspita sekar kadung ngas kandanyo hamangku sang dia utama nalendra muda Rama-rama dewaku nggih katuran karaharjan rawuhipun wonten pertapan ing Kendhali Sada angger Gatotkaca iya Siwanoman tansah pinayungane kawidadan aku ngaturke sembah bekti kukunjukwa iki kula tampi akarya bombong manahipun tiyang sepuh janur gunung kadingaren wonten menapa lah kok rawuh wonten ing Kundalini wonten ing Kendhali Sada Siwanoman wonten dawuh nggih njumbuhake kelawan sasmitaning Jawata ingkang tak tampa nalika semono aku nedenge mapan ana ing Pringgondani dumadakan nampa sasmitaning Jawata kinarya jangkep besok nggonku bakal anyena pateni para Pandhawa jroning Bratayuda Jaya binangun dewa bakal nurunake kanugrahan sapa ing ngeduga nampa kanugrahan mau yakti bakal pinardawa kamulyane sarta bakal kuat minangka dadi senopati besok yen wis tumapak ing wanci wahyaning mangsa Kalawa kula kang sangka kuwi praptane Gatotkaca sowan ngersaning Siwa Kendhali Sada sayekti jumbuh lan pituduhing para dewa ora ana yen ngerti papan dununging wahyu kejaba mung Siwa Mayangkara mula sowanku ana ning kene nyuwun tulung marang panjenenganing Siwanoman keparenga anuduhana menyang dununging wahyu mau ingkang bakal tumibawa lulu mangrumin ger kula kemawon mboten nampi sasmita menapa-menapa kabedhau dada kula kapendheta manah kula menawi kula ngertos kula menika upami awal terus kula menika kepengin ngalap wahyu menika badhe kangge menapa tur dasaripun kula menika sampun sepuh kula menika brahmana nggih kula mboten badhe atur duru dhateng sanipun anak kula ing Pringgondani estu kula mboten mangertos babagan wahyu menika kala wau menawi wonten sabdaning dewa ing mekaten menika kala wau saestu kula mboten saged menapa-menapa nggih Siwanoman wonten dawuh kraya-raya Gatotkaca tekan Kendhali Sada mung kepengin gayuh marang kanugrahaning dewa monggo Siwanoman inggih mangerti jumbuh karo dawuhing dewa yen Siwanoman paring dawuh ora ngerti tegese apa pancen Siwanoman goroh karo lair batin Siwanoman ing Kendhali Sada mboten saestu kula mboten durung kula mboten mangertos ngerti apa ora kula mboten mangertos nggih nek ora ngerti wit dina iki ora usah ana tabeting anak karo wong tuwa antaraning Pringgondane karo Kendhali Sada wis Gatotkaca ora nganggep wong tuwa marang Anoman aja nganggep anak karo Gatotkaca sikra ndedeng gayung ngakasa sirare sang Ramandaya pati ana yaksa gung cangkra marane wel katak sini wiladala lah kok mekaten ngendikanipun anggere Gatotkaca waduh awrat nggih menawi kula mboten ngakenjeng andika anggere menika anak kula Werkudara menika kadang kula tunggal bayu tegesipun panjenenganipun anggere Gatotkaca menika kekelibet atmaja kula piyambak nggih to menawi sampun wonten pamuthaipun anak ing kados mekaten menika njumbuhaken dhateng
Ujaring para kaki-kaki sami nyebataken anak polah bapa keparada. Kula mboten nuduhaken nanging badhe kula larapaken jarane piye. Monggo kula aturi raga sukma sareng-sareng. Kula lanjengaken ora anggen karo kaca raga sukma sowan wonten ing Suralaya sowan Sang Jagat Giri Pratingkah utawi sowan Sang Hyang Bathara Wenang. Mangke kula ingkang badhe ngaturaken upami leres wahyu menika badhe dumawah tentu paduka anggen saged nampi. Yen to pancen mengkono aku mengwaro manut karo Siwa Hanuman banjur carane piye kula aturi nirakaken dhateng patrapipun Begawan Mayangkara nggih. Tansah pamoring sukma sinukma ya winah ya wing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana. Sigra patrap semedi kekalih nenggih pandhita ing Kendari Sada tuwin Alindra ing pringgondani Prabanom Gathukata Sedakep Saltuju Gana Tupi Baban Hawa Sanga ngeningaken Pancandriya ana ganda datan rinaos ana swara datan